Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu Pahing 6 Desember 2024. Sumangga dinten punika kita nampi jejer pancawisan. Para adiyuswa, mangsa Advent punika mangsa nengga. Boten namung nengga selawi Desember, nanging ugi rawuhipun Gusti Yesus ingkang kaping kalih minangka Sang Mesih, minangka ratuning kayekten. Nanging pitakenan kita, kados pundi cara kita nengga? Ing jagat ingkang kebak apus-apus, tuna katresnan, nguja pepinginan, ing pundi kita asring kecalan, pandomaning gesang, matemah gesang kita namung ngener dateng diri kita. Ing cariyosno jagat mila kebak karisaan, kebak kekerasan, tuna katresnan lan kathah dosa. Ningali bab punika Gusti duka kepingin ngukum jagat. Milanipun Gusti ngrancang ngresiki jagat lumantar toya ageng. Ing kawontenan punika Gusti ngraosaken duh kita awit manungsa milaur saking Gusti. Nanging sih kastyanipun Nuh sampun buktekaken bilih tasih wonten manungsa ingkang lampah pitados dhateng Gusti. Nuh minangka tandha tiyang ingkang leres tanpa cacat lan nindakaken pacawisan kangge Gusti. Purwaning dumadi 6 ayat 9b ngendika, Romono iku wong mursid tanpa cacat ana ing antaraning para barakani, saklampah tindake ana ing patunggilani Gusti Allah. Milanipun pitakenan kita, menapa kita saged kados dene Nuh ing mangsa Advent? Para adiyuswa, nalika mangsa nengga lan kita nindakaken pacawisan punika wujud kasetyan lan integritas kita kados dene Nuh ingkang gesang kebak jujur lan kayekten. Sumangga kita mangun sesambetan karohanen kita kalian Gusti. Advent dadi nengga namung kendel, nanging tansah budidaya caket raket kalian Gusti lan sesami. Nengga rawuhipun Gusti boten namung perkawis wekdal, nanging ugi ing tata lampah. Monggo kita nengga rawuhipun Gusti kanthi mempeng lan setya lelados ing Gusti. Punika pacawisan kita ing mangsa Advent. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepimut bilih ing mangsa Advent, mangsa nengga, mangsa pacawisan, mangsa anggenipun kawula ndandosi gesang amrih caket raket kalian paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo ing mangsa Advent menika para adiyuswa lan anak putu kawula tansah nindakaken pacawisan nengga rawuh paduka kanthi perkawis ingkang mekaten berkah pangreksa paduka tansah wonten ing adiyuswa lan anak putu kawula. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Slamet ing jaranan GKJ Magelang. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung amber sederek kawula Bapak Slamet menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Warimin ingkang dasa mangke nembe nandang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring kegiatan lan ugi bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Sri Maimu Niarti ingkang sampun nampi operasi lan sakmangke wonten ing pemulihan. Sederek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino, sederek kawula ing GKJ Muntilan ingkang nembe kagubel ing perkawis, Ibu Wiwi Susilowati, kawula pitados paduka ugi
ingkang badhe tansah paring kegiatan sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing GKJ Antp Adum Tresno Agape Solo 3. Kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Mariah, Ibu Paini, Ibu Juminah, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Slamet Mulyono, Bapak Sukiman, Mbah Tuminem, Mbah Jan. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini, Ibu Nani Cahyono. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung, matemas sedherek kawula punika ugi tansah pinaringan bagas kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken ugi Bapak Andika, putra mantunipun Bapak Kristusianto wonten ing wilayah 6 GKJ Magelang, Bapak Budiono wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak ingkang dasak mangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, lan Bapak Arto. Sedherek Esti wonten ing Wonocatur, kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tukiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, lan ugi kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.